Lawangnya buka tapi Lot. Ayo. Ngono kok yo ora mbok enggo to Lot, sendal kuwi mau. Anyar lho blok. Ndak reget. Nek perkara anyar nggon aku ki yo anyar ki lho. Nggonamu elek lho blok. Nggon aku lho kulit. Beda karo nggonamu. Alah, nek ndelok bentuke lho kowe muran. 17.000 to. Ayo. Blok. Sendalmu blok. Oh iya Lot. Mestere lho wis lunyu. Oh iya Lot. Ora roh e wonge. Kula nuwun. Pak D. Pak D. Monggo. Waduh, kayak delok wetenge gede-gede kaya ngono. Kayak jajane iki diangkuti kabeh iki, Cak. Aduh, monggo, mlebet mawon. Iya. Dhisik kok. Nggih. Enek manuke. Ya wis kene padha jagong. Wong dolan nggone bae kok kaya nggone sapa wae. Intine njaluk ngapura ya, Mbah. Padha-padha le. Bae iki ya iso kaya keripute ya tak ngapura dosamu karo dosane Mbah, dilebur dina iki ya. Nggih. Wis ngono ae. Angel ora blok. Penak ndang. Aku padha kaya gombloh, Mbah. Aku yo mirip sing kaya mau. Wis kono padha disambi, bae gak gawe apa-apa. Nek iku kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah. Nggih. Jikono wedang-wedang bening kuwi, tamune seret kuwi. Ya, Pak. Barengan blok. Aku yang ngongol. Kondisi to. Entek blok. Kok malah mbok entekne to, Lot? Matamu. Lah kok malah udur-uduran iki padha ngopo to kuwi? Nggih. Niki sak sampune nggih, Mbah. Kula tak nyuwun pamit. Aku melok kancaku, Mbah. Duh, lak tenan to diangkut kabeh kayak bocah. Pindah ngelencer rono neh, yuk. Heeh. Kayane iki lho mae gepeng iki, Lot. Heeh, blok. Kucinge wakeh kok. Yuk. Oh iya. Beyuh blok. Jajane kaya ngono. Nek gepeng ki mesti to. Ndek emben lho ngekeki aku THR kacang atom.
Kula nuwun. Peng. Iya. Lah kok padha pating cerenuk to kae. Wes, rasa isin-isin. Kuwi lahir batin isin ta. Amit ya, Peng. Wis padha-padha to, Lot. Kowe lho ora tau gawe salah karo aku. Nek aku tra tau ngelokne kue blas sak, Peng. Aku bareng ra tau ngelokne kowe ya, Peng. Ya nek kowe iki ora tau ngelokne aku tremblo. Neng kowe tau adil karo Yukarti to? Mung tak wae kacang atom. Iya wes, gek diterusne kowe mau. Sing mbok pangani apa duluan? Mak. Mak jimokno wedang iki lho. Enek Caca. Karo disambi lho, Pak. Nggih, Bu. Ketinggal nggih. Nggih. Ndang kayak diombe. Banyune ungu abang-abang ini ya, Lot ya. Kayak tuwitik. Apa iki jenenge jus strawberry ya, Mbloh? Alah, iki ngono iki paling godhong jati terus diremet-remet kuwi lho, Lot. Wis kayak diombe lah. Ora krasa mek titik. Heeh. Piye? Seger ta mbenanku? Nek ngono aku gur kaya ngono umbrokan peng-peng. Mosok to, Lot? Lah ben aku dolan gunamu lho. Ombenane mek banyu putih. Kae iki urung tak tokne. Wis ya, ndang. Kayak pamitan. Aku tak lencer ngene Kang Mingen dhisik ya. Heh. Lah semangane jajan kok balik ora salaman meneh. Kene. Oh iya, Ding. Amit ya, Peng. Heeh. Aku ya padha. Loh,